Sakebyar katalika wahwa mangkono kunduring Sang Prabu tindak macan kulimbian. Merak simpir kecuan gajah ngoling prapta sang ajeng Gapura giya mriksani pangrengganing Gapura. Ding Klebyar ding celorotan wonten siang sarta dalu yen dalu kaya rahina yen ta rahina saya pating Galebyar. Saking akeh kewamunane Gapura ndamena mertapa siniget ing wonten jeroning gedhong wit Mandragini mayang arum lenggahing Sang Dewi Banawati angantu-antu dhateng unduripun ingkang sinuwun. Sinambi mriksani jogeting para srimpi yen Ndra candrane kaya sinawung Branta. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ashabihi ajmain amma ba'du. Awake dhewe ngancik dina Kemis Pahing malem Jumat Pon. Iki mapan ana ing Laladan Sonorejo, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri, Jawa Timur. Awake dhewe sowan rene nderek apa kang dadi reh perintah sedulurku tuwa ya kuwi Bapak Haji Kolik Effendi, mantan kepala desa Sonorejo kene. Iya. Awake dhewe sowan rene kinen ngramekake, kinen gayengake Bapak Kolik Effendi nggoning bengi iki mahargya putra konang temanten sakarone. Muga-muga diparingana entuk wahyu judhu ya, Nduk. Iya. Lan Bapak Haji Kolik Effendi sekalian garwa sapungkurku mung tansah pinaringana tentrem ayem kalih sing rubeda mangke ing kayuwanan ngendi sing dilenggahi mung tansah cinaketna kerejegen ketentreman lan kebagas warasan. Allahumma amin. Awake dhewe sowan rene bengi iki wah jan Bapak Haji Kolik Effendi nggone duwe gawe ora umum, Nduk. Ora umum.
Mau bengi malam Kemis kuwi elektron. Bengi iki wayang malah dalange telung rambahan, tur ya telung lakon. Lakon rabine Pancawala, lakon rabine Wisanggeni, terus bengi iki lakon rabine Antasena. Iya, Antasena duwe bojo, bojone Antasena kuwi kesinungan Wahyu Perjurit. Mongko akeh wong kang padha nglamar marang Dewi Manuhara ning nyatane padha ora kuat kabeh. Iya. Tundhone sing kuat Ndara Antasena. Iya. Awake dhewe sowan rene nggo gamelan Sendra Pelok pesinden komplit. Bengi iki wayangan dalange telu. Sing mbukani mau sedulurku tuwa sing saka Ngayogyakarta. Sing nomor loro adhiku lanang dalang sing weton saka Nganjuk. Sing angka 3 dalang sing weton saka Jawa Tengah. Iya. Sesuk bengi jek enek tontonan meneh. Isih ketoprakan, Nduk. Duh. Wintek pira ya, Mak? Oh. Bapak Kolik Effendi ki aja mbok gagas entek pira. Wong kuwi padha wae iso gawe dhuwit kok. Iya. Usahane pirang-pirang, tur piyaine kuwi cekatan lho. Nek duwe karep kudu kelakon. Iya. Kuwi jenenge watak Werkudara ki kaya ngono kuwi. Mula aku matur duwe watak Werkudara, Werkudara kuwi kepengin duwe aji sastra Jendra Hayuningrat. Meguru karo Durna, Durna gelem ngeki aji sastra Jendra. Ning syarate Werkudara golek ana kayu gung susuhe angin. Nganti Driwangi njegur segara kidul ya Samudra Inggi ya segara Mancingan. Tundhane Werkudara entuk aji sastra Jendra bener. Sing maringi aji sastra Jendra kuwi Sang Dewa Ruci kuwi bener. Ning tembunge Begawan Durna kuwi ngemu penglambang. Mula Werkudara lamun to nyebut Begawan Durna kuwi guru sejati. Ngono. Nadyan Durna ora duwe aji sastra Jendra ning tembunge Durna kuwi mau ngemu penglambang. Nek kowe golek aji sastra Jendra syarate golek kayu gong susuhe angin. Kayu kuwi kayon, kayon kuwi karep, gong kuwi gedhe, susuhe angin kuwi mlebu metune napas utawa rekoso. Dadi sapa sing duwe karep gedhe kudu gelem rekoso, kudu gelem tumandang. Nggayuh apa janji dilambari teteken tekun mesti bakal ketekan sing dadi tekate. Ngono. Dadi jiwane Bapak Haji Kolik Effendi kaya Raden Werkudara. Iya. Jan tur kepareng demen dana rasa, dana kuwi weweh, rasa wis ngarani dadi weweh rasa seneng marang sapa wae. Weweh rasa seneng sing padha kepareng rawuh. Wong ki lamun to demen menehi rasa seneng marang sepadaning urip ya suraka surak hayu. Surak kuwi tembunge wong akeh, hayu kuwi rahayu. Njur entuk swarga loro, swarga donya karo swarganing Allah. Wong ki lamun tumindak apik nyang sapa wae demen gawe senenge wong sing padha urip ning alam donya ya suraka surahayu tundhane entuk swarga loro, swarganing Allah lawan swarga donya. Swarga donya su kuwi luweh warga ki sedulur. Wong ki nek sedulure akeh sak ora-orane gaya apa gampang kelakon awit saka dongane piyayi akeh. Lamun to wis tinimbalan marak mangayun swarganing Allah sing dituju. Ngono. Dadi nek iso nulata kaya panjenengane Bapak Haji Kolik Effendi kuwi, ya. Bengi iki sindene ning papat, ya. Jiro lupat entek ora entek dientekke ya, Nduk. Iya. Ya. Ki cara anune ngono ya anu kok, Nduk. Ya ning mbok-mbokane kok. Sinden kuwi ya ning mbok-mbokane. Mbok-mbokane iki kidul dhewe kae. Kae carane sesepuhe sinden. Dadi nek ngompak seragam ya kae le anu le kulon dhewe kae le ngompak. Iya. Le ngompak sinden ya le kulon dhewe kae. Anak-anak. Yo bocah-bocah padha nganggo klambi oren, klambi biru laut, klambi ireng ceploke abang. Engko ibu tak ijo dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya asmane sapa lek kula dhewe kae. Kerepethuk ning lali kan. Iya. Nggih, kula Sulastri. Bu Lastri saking Loceret. Lo Ceret. Ceret nganti kaya lo. Etane. Ya nyekel mic. Ayune jan. Nggih, wilujeng dalu picange. Wilujeng dalu. Nggih. Mike ganti neh. Oh, jer gonta ganti mic ta iki. Nggih dirasakake sedaya. Rasake. Pripun? Asmane sapa? Oh, nggih nami kula Wulandari. Wulandari. Nggih. Wulan kuwi sasi. Ndari ki ambrol. Sasi nyambrol. Ambrol rezekine akeh. Wulandari nggih. Nggih. Aslinipun Kula saking Nganjuk. Nganjuk. Wong kan garwa napa tasih lamban? Kula Nggih. kasih tahu enggak ya? Gimana? Nggih, alhamdulillah sampun. Oh, wis kagungan garwa. Putra pinten, Dik? Nembe setunggal. Wah, mula wis rada nglontong. Napane? Ya, piyaine nglontong ngene ya. Anak ki nek siji Nggih. pecah pamore. Oh, ngoten. Nggih. Wayu tenan. Anak loro pecah ndase. Kuwi kok kan buta. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Iya, etane. Iki genane galak iki. Sugeng dalu. Iya, aluse. Aluse sugeng dalu. Pripun? Asma sinten? Nggih, ditepangaken mawon nggih. Nami Nggih. kula Rika. Rika. Saking Saking Guyangan. Guyangan. Lho, Mboten pinarak. matur nuwun. Matur nuwun. Oh napa le jaman kula ajeng teng pundi nika tekok mriku ling methuki jenengan to nika? Nggih, wangsulin jenengan tasih kentun dereng pendet ngoten. Oh, nggih, nggih. Jeng ben kula pendete. Kalih melih. Nggih. Sing pripun iki? Sing luwemu napa sing kuru? Jajake malah gremo jajake. Rika. Iya. Saking Guyangan. Ya iki tan dhewe. Iki. Piyayi oleh Wilujeng halus. dalu, Nggih, Sae. wilujeng dalu nggih. Nggih, dipun tepangaken. Nggih. Nami kula Dila Kumalasari. Sinten? Dila Kumalasari. Oh, dadi malah edan malah. Pripun? Gila niku rak edan to. Ngaten. Gila nggih. Gila Kumalasari saking Saking Madiun. Madiun. Tasih perawan napa? Nggih, tasik perawan. Alhamdulillah. Purun dipun cobi. Cemplungke banyu nek ora munthuk ya asli perawan. Lha kula dhewe kae urung dikapak-apake kotos-kotos kan. Ya. Gila, Rika, Wulandari, terus Gila, Rika, Wulan, Lastri. Ba. Nyuwun bawa yen ing tawang ana lintang. Nah, iki ya lek Madiun isih urut kah kene. Nanonanung. Ya, nyekel mic. Sinden ora elek-elek kabeh apik. Mangga
ganti mic. Nek dirasake tenan. Leling Dek. Dalam. Suaramu apik men. Wis ndek bebe urung? Dalam. Wis duwe bebe apa durung? Bebe. Nah, bebe BlackBerry kuwi lho, duwe urung? Enjing. Urung duwe? Bebe ngaten nggih. Duwe urung. Oh ya wis nek urung. Nek wis yo. Kira urung. Nek urung yang tak tokoki bebe ning bakso bakar. Ya. Terus ke sampeyan ya wis ndiyang ngono wis duwe pacar wis duwe. Dereng. Nek tak kandhani ya Nduk, kowe iki ayu, ya toh. Ayu tur ijek enom ijek perawan, tur duwe kabisan, ibarate gedang sing lagek suluh. Sing jaga kudu tenanan, nek ora tenanan ndak digondol karo codot. Ya ta? Enjing. Kula ngati-ati. Lah upama sampean upama kowe kuwi seneng wong lanang sing mbok golek iki codot dalang apa codot yoga apa mburiku iki golek ladenane gampang ndang coba Ngapunten, Nggih. Codot dalang, Mbak. oh codot dalang wah monggo iki ya dalang tur iki dekike dobel lho Nduk pancen ora gablek untu dadi ya terus ke ayo Gonge par. Kaya gawane gila ngono kok gonge. Terus ke, ya Nduk. Dimas ingsun Lila persapa nenung sinaksenan bumi upama gila suarane apik iki lumrah. Wong jaman isih ning jero weteng kerep dikirimi mik pake dadi ya suarane apik. Nyomik. Terus gila cek cilik iki apa iki ning jero iki? Jedal-jedul cah gundul. Jadi ngeki mik kae. Dadi mah diremet-remet gila ning jero. Apa paken cah gundul iki nesu terus duyai makcerat. Ya terus ke.
kulone ling sing teruske langgam yen ing tawang ana lintang. Apa dilangsungke gila? Langsung ya, Nduk, Gil. Iya, oke. Kempul par ha le gender iki nek le nyinden gila wah gendere diapik-apikke dindingane dibanter-banterke. Oh, aku tak neng kulon lho, tak gender lho. Monggo pakanane wasu. Ya, yuk. Kempel par lelilung oh ha ya tantang tung tung cengkoke lugu malah kepenak ya kulone genti ya apa spesialmu kethek peper apa tayub nah apa bawa nduk ki kontes swara bawa urung iso bawa kulone neh kae kukur-kukur lho aku ki dalang ngulatke ngendi-endi ya sik-sikan ya bawa ndang mongko nggih niki dicakot nyamuk niki lho nyanyi mburiku ki mau ngantek meh dut lah napa cokot nyamuk nyamuke napa ageng Dik ya karemu ndang bawa apa anu mawon buyung mawon iya buyung karo sapa kalih dalange sesuk nek enek wong
ya mbajet-mbajet iki. Ora tau leren to, Nduk? Nggih film. Oh, turu. Neranong Wanciratri wasara ninong swara angin sumripin midi naraning kaya gegerit mana engkang nandang puyo dalalaling taman loro asmara duku suma wilangan songolan kalih mugi welasre jebul kae anti was wis rada suwe yen pinuju esame Hey! Jebul kae rada suwe ora ana mung tansah dadi himpen asame amarati
mungkin ya iso mari kangen. Ya. Yo. Saiki kulon dhewe nggugong apa? Apa apike, Kang? Apa ali-ali, apa caping gunung? Apa bangsale kasar? Nah. Nggih, menika wonten kadang kula sepuh Dimas Toyo. Nggih. Iya. Dalang. Heeh. Mbok kula kangen swantenipun. Ya, adi lanang nyuwara ya, Dik. Kanca dalang-dalang kepareng rawuh kabeh. Iya. Kene iki pancen kedunge seni, kedunge seniman seniwati. Iya. Nah, ya, Dik Toyo. Yang sewu Kang Mas. Heeh. Derek ajar. Nah, ajar golek duit. Pun hati. Oh, dadi ati. Gegarane wong krami Ki Gatot ya enek, ya enek. dudu watu dudu gunung. Hah, kuwi nyelelek nek kuwi. Pripun Mas? Karepmu kok. Dudu benda dudu rupa. Lelong. Iya. Among ati pawit tane Luput pisan. luput pisan kena pisan. Hah, sone jos ya, Nduk. Iya. Sone jos lampune padhang. Le ya dalem nganti kaya los mbako. Sing mirsani akeh, tur jenjem tentrem. Ayo Jawa Timur kok, Mak. Heeh. Ora kaya daerah ngene dhewe loro iku ngentut ae. Pokoke mayang iki seneng iki Jawa Timur karo Semarang Ulon. Ku nek aku urung kukut kok panggung ya ndelok ya urung kukut. Tur kono ki modele njereng kloso kok nggo kloso dhewe-dhewe. Ya. Ya. Yen gampang luwe gampang. Nah, kaya dalang. Iya. Payune lho kok wangel men. Oh, dalang iki angel payune. Dalang apik ku ora jamin. Sing angel ki payune. Ning ngene. Dalang ki aja narip rega. Sing penting sing nanggap kuat, sing nglakoni wis entuk turan ora kitang sithik ora apa-apa. Dalang ki nek urung payu, urung ketrima ki nek wong gawe kayu teparani mah wangyangan kula mesti moh kok. Mboten kula tak campur sari mawon mesti ngono. Kuwi. Lha ya supaya payu ki piye? Dadi kudangane mbahe Mas Anom Surata ya mbahku ki ngene. Wir besok tak kutang-kutang kuwi dadi dalang sing mentes. Dalang ki nek mentes ndongake sing di omah ya mandi, ndongake nyang becik ya gampang kelakone. Ning supaya dadi dalang mentes gedhekno sing dadi prihatinmu. Dalang ki nek agek laris ngungkuli bupati, nek agek ora payu ngungkuli kere, kuwi dalang. Ora kuwi. Dalang ki ora payu ya rekoso, payu ya dalang ki nyambut gawe karo prihatin kok. Mula siji gaglak dite dalang, loro nguntal dite sinden mesti bosok wetenge. Wong dalang sinden nyambut gawe karo prihatin, sapa kuat nglinggahi sikile dhewe sing mumput? Ora kuat. Mula nek sinden diarani, "Oh, ledek." Diremehke aku ora trima. Sebab apa? Sinden iki gawean sing terhormat. Iya, diarani diremehke nek sinden jare geleman. Gebyah-uyah padha asine. Iya. Kaya lor dhewe lho mantuk-mantuk. Aku ora geleman.
Aku geleme wayahan kok. Sinden iki gak oletan dhewe karo kula dhewe. Sinden iki gawean Le Utama. Yo, Dik. Yen angel langkung. Gatot mau di Gatot mau. Cek to. Ah, Gatot bawa genti tot. Ah, mongso sik dhewe mau ling asta sedulurku tuwa sing saka Ngayogyakarta. Kedua dalang sing saka Jawa Timur kene. Wah, wayangane berantak, rambute gondrong. Nanti kaya entus. Pan kena di Moh nutukne tok gah. Ayo, Dik Toyo sik. Wah, penak men. Tan kena nombas Gonge gede par. harta Dasare sone apik, gonge gede Kiai Klenger. Jagur wis. pon kula tak mengguri boleh nggih. Ya, heeh, ganti adik. Tangune ampun. Tangu. Apa? Tangu. Ah, kene kotong blong. Yo Gatot. Yo Bawa Gatot. menapa Kang Mas? Apa karemu ndang? Ah, kene iki Pak Kole kuwi piyayi sing seneng uri-uri budaya Jawa, ngurip-urip karo dalang. Wis latihan ning kene, diselenggarake daleme, disiapi gamelan sik dingoni. Iku ora piyayi sip. Ya kowe ndang. Apa karemu? Nek mboten didumuk ngoten iki nggih bingung lho Kang Mas. Wis ora, pokoke sak karemu apa? Kok malah lingak-linguk. Apa mimpi. Ngambara ing ngono kae. Nggih. Ya. Nggih Kang Mas, tapi dipun walik. Ngambara ing pangalangun bebasan tanpa tapi narabasek meko mendong mobang ngedari jagat ngulandara ngambara nggae kuno katungkul ngombar gagasan satemati kawa ngimpi Langsung ke pun Ibu. Mbah nuwun Kang Mas. Monggo Ibu. Wah, iki empune sinden. Langsung ke.
Kuku sing dupa gumelun nening keng tiasa ngabekik kawengku sagung jajahan nanging sangetang iki ingkang wonten Jawi negari Mandura Narendra Mandura Prabu Baladewa ngawe ingkang putra Sang Raden Wisata kagiat kagara kawekasan Tidem jroning panangkilan semune kawuriyan ya telangening kalangiwana gelar panggamun Jaradinon lere kegonang surem sorotetan padang kasar lan pajaring purnaning gegono Wisata kula wonten timbalan ingkang dawuh diwaji kepareng paduka nimbali dhateng ingkang putra kula pun Raden Wisata marmane kowe adoh ndak wicerak ndak raketake dina kala mangsa iki mbok terusake apa ora sing dadi karepmu Rama ubayaning manah kula mboten badhe lenggah sing kepenak mangan sing enak jar kula dereng kelampahan Panaka Rama pikantuk Dewi Manuhara wis gembleng tekadmu nggonmu ngayunke anak Yayi Janaka sing patutan karo Dewi Manawati kula nok-nok dhuwur iki yen pancen mangkono Kretna Parwadya bala nggawa bondo sing akeh kanggo muja calon bojomu Dewi Manuhara
idem jroning panangkilan semune kamuryan wigatining karsa kabareng nata tur yudana Prabu kang miyos dinanggil kita tansah saban dikas kadaring kang tanana nyabo diwoji mbang kitang kawang kawok ingkit-ingkit mbek meyong wok-wok tekur wok-wok ketekur Rama diwoji kula gandrung kapirangu kaliyan putra Madukara ingkang srebat pun Dewi Manuhara. Rama diwoji, kula mboten badhe mangan enak lungguh kepenak jer kula dereng kelampahan gandeng kunca kaliyan calon bojo kula Nyanyi Dewi Manuhara. Dewi Manuhara, ayo ndak emban ayo tak pondhong dadi garwaning pun Kakang wong ayu. Anakku nggih Sumba. Ya kaya ngono kuwi rasane wong lagi ke taman gandrung kapirangu kaya sira kulub anakku Sumba. Sumba tak kira suwe sak mrica ginuget gampange ora umum lamun to kuwi bakal nggayuh marang si Dewi Manuhara. Janaka kuwi adikku nak ndulur. Mongko Manuhara kuwi anak Janaka. Padha wae kowe entuk waris Dewi Ayu nggih gampang banget lemu bakal gandeng kunca kelawan Dewi Manuhara nggih Sumba. Mawur mangamur murahan tengarane ngajurit gumaguru kongso tetekaya putul wara panjriting turangga esti walah Purwa Ganti kula wonten timbalan ingkang dawuh kepareng nimbali dhateng kula pun Bambang Purwa Ganti. Wektu dina iki wis pirang-pirang dina pola tamu sajak suntrut. Pirang-pirang dina pola tamu sajak ora nyocoki marang pun kaki. Kowe wis teko akhire diwasa wis patut nambut silaning akrama. Nggih, Purwa Ganti. Apa kowe kepengin nambut silaning akrama kaya kanca-kancamu kaya satriya liyane kuwi? Kepareng matur dhateng Paduka wedal samangke saestu menapa ingkang dados dawuh Paduka. Sejatosipun kula menika sampun teka akhire diwasa patut menawi kula nambut silaning akrami dhateng sipating wanita. Yen panjenengan mangkono mara coba kowe matur sing tok arah lamun to anak ratu ngendi anak satriya ngendi. Pun kaki sing bakal sanggup ndodhok lawange nginang gambir suruhe. Ingkang kula ayunaken namung kajawi Atma Jendra Madukara pun Dewi Manuhara. Sing tok gayuh Atma Jendra Raden Janaka sing jeneng Dewi Manuhara kawula non kuwi niki. Lare baten kowe seneng, lare batos kula remen. Rumangsamu Manuhara kuwi ayu apa ala?
kanggene kula cocok menawi dados sisihan kula. Besok lamun to Manuhara elek kowe ora gelo? Mboten. Tenan? Iya mboten. Yen ayo tak kanthi tekono Madukara nglamar Manuhara nggih Purwaganti. Kurawa maju le. Didem jroning panangkilan semuni kawuryan wigatining karasa kaparing nata sang Yuyudana. Durung sawetara suwe nggonku budhal saka lalatan pertapan Sukalima ngiring calon temanten saka Ngastina. Nggoning bakal nglamar anak Janaka sing jeneng Dewi Manuhara. Kepapak satriya sing ganteng kaya cagak kentheng. Omahmu ngendi? Jenengmu sapa, Gus? Wah! Suarane kaya lindhu parat. Satya Garba Ruji Setyagi Bima Kunting Warsini putra Singamula Jaya ya Raden Yuyudana. Yuyudana Gimbong Maruta ayo balik sapa ngaku ngendi jeneng tambuh marang aku mburi saka pertapan Sukalima wadyaning Penemban Begawan Durna tumenggung bintang samudra iya kowe bakal tedhak menyang endi semingkira tak gawe liwat becik Baliya wurung ora wurung kowe bakal nglakokake dom sumurping banyu trenggiling api pati. Gedhe sisanamu, apa-apamu. Wani karo aku, lentak wedine apamu. Dhuwurmu cendhek gedhemu cilik ngadya lemu-lemu aku ngadya dhuwur-dhuwur aku klena panggenamu dhodhok puntak ludira gimrilang sirahmu. Parandha bojomu aja takon dosa dina iki.